Kemudian acara yang berikutnya yaitu acara yang terakhir, acara yang kita nantikan bersama, yaitu Maidhatul Hasanah, sekaligus ditutup dengan doa yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Amrullah Malik Sofi, pengasuh Pondok Pesantren As-Syiadah. Kepada Bapak Kiai Haji Amrullah Malik Sofi dipersilahkan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa salam bin nabi, ahlan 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 wa salam bin nabi, khairil anamil arabi, khairil anamil arabi, ahlan wa salam bin nabi, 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 khairil anamil arabi, khairil anamil arabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah alladzi amarona bittiba'i sunanil mursalin. Ashhadu an la ilaha illallah syahadatan takunu lana dukhran indal fattahil mu'in. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fadhkuruni adzkurkum washkuruli washkuruli wala takfurun. Wa qala ta'ala aidan, thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aslama falyakhtatin walau kana kabiran. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Hadratal kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, para kiai, wabil khas ingkang kula hormati panjenenganipun Romo Kiai Ali Masyhuri, panjenenganipun Romo Kiai Ali Rosidi, panjenenganipun Romo Kiai Abdul Khalik, ugi ingkang kula hormati sedherek kula panjenenganipun Kang Ustadz Dowi, ugi tak ketinggalan ingkang kula hormati dumateng Ibu Kepala Desa, beliau Ibu Hajah Eko Paryatun beserta staf perangkatnya. Ingkang kula hormati malih dumateng Shahibut Tasyakur, panjenenganipun Kang Mas Ruhi kalian Ibu Tafridoh, ingkang alhamdulillah dalu menika beliau Kang Mas Ruhi saged ngadakaken tasyakur walimatul khitan
putranipun Ananda Muhammad Santoso Ardi, mugi-mugi Ananda ingkang dipun khitan Muhammad Santoso Ardi dados laring kang solih gadai akhlak ingkang pinuji, amin Allahumma. Sahabat Ansor ingkang kula hormati, niki alhamdulillah Ketua PC Gerakan Pemuda Ansor sahabat Bayu Rahmawan nggih hadir dalu niki. Ugi ingkang kula hormati malih dumateng sahabat Muhyi sedaya mawon sahabat Ansor ingkang hadir dalu niki, ugi Banser ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi sedaya para jamaah. Langkung sae monggo sepindah kula lan panjenengan sami raos syukur matur syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kanthi ngucap syukur alhamdulillah kula lan panjenengan sami badhe selalu pikantu nikmat ingkang barokah. Ranten kula lan panjenengan sami pikantu nikmat saking Gusti Allah maceme bener-bener kathah nggih napa nggih. Pirang-pirang nikmat sing kathah menika jare dawuhipun guru kula antawisipun wonten nikmat sing paling top sing pertami yaniku kula lan panjenengan sami alhamdulillah terlahir teng dunia niki dados makhluk sing paling mulia sing nami menungsa. Ngapunten Bu Pak, niki sing hadir menungsa sedaya nggih. Wong kabeh ya Bu ya. Laka sing wong-wongan laka. Alhamdulillah dewek dadi menungsa niku nikmat sing luar biasa. Keranten Allah nyiptakna menungsa kanthi wujud sing bener-bener sae Bu Pak. Sampai-sampai dewek lahir ning dunia ora krasa. Lahir serba loro. Sikile loro, tangane loro, bolongan irunge loro, mripate loro, alise loro, kupinge, sirahe, bapane ya sirahe loro ya Pak ya. Kanthi wujud sing sae. Sampai-sampai Gusti Allah badhe nerangna bahwa Allah nyiptakna menungsa kanthi wujud sing sae tur sempurna. Langkung rumiyin Allah sumpah kelawan sekawan makhluke Bu Pak. Wattini wazzaituni waturi sinina wa hadzal baladil amin. Wattin demi tin wite wohe kata sangat manfaate. Wazzaitun demi zaitun wite wohe minyake nggih kathah sanget manfaate. Malah diterangaken teng Tibun Nabawi ndiana wong kerasukan jin, kira jine cepet medal, jine ora betah, gagian diombeni minyak zaitun sak sendok mawon, mungkin jine medal mboten betah sebab zaitun dados sumpahe Gusti Allah. Waturi sini demi gunung Tursina, gunung sing dimulyakna dening Allah Ta'ala dados saksi dialoge Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima wa hadzal baladil amin. Para mufasir nafsiri wa hadzal baladil amin niku ditafsiri demi bumi Mekah. Allah sumpah kelawan bumi Mekah. Mboten cuman teng ayat niki Allah sumpah kelawan bumi Mekah. Wonten teng ayat lintune uqsimu bihadzal balad lane zaidah. Teng ayat niki nggih Allah sumpah kelawan bumi Mekah. Kenapa demikian? Sebab bumi Mekah
tempat lahire Kanjeng. Artosipun Allah saweg mulang Kanjeng Nabi kengken demen karo tempat kelahirane. Kula lan panjenengan sami nggih sami lahir teng Indonesia, berarti kongkon demen karo Indo. Leres napa leres? Sehingga ayat niki saged dados referensi bahwa Gusti Allah merintah Kanjeng Nabi kongkon demen karo tempat kelahirane, yaiku bumi Mekah. Allah sumpah kelawan sekawan makhluk niki, Allah mung badhe negesna laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Gusti Allah temenanan Bu Pak nyiptakna menungsa kanthi wujud sing bener-bener sae tur sempurna. Ana sing lahir cungure mbangir, karena irunge mbangir disawang katon kewes katon pantes. Ana sing lahir irunge pesek, bolongan irunge sempit, umure dawa sebab ambekane irit. Lahir diparingi kuping, akas ora, lembek ora. Cobi jenengan kupinge akas, bantal pada suwe kabeh. Nganggo helm ya kangelan. Cobi jenengan kupinge lembek, digawa melayu numpak motor, aplak persis kayak kupinge wedhus Jawa. Untung diparingi kuping elastis, akas ora, lembek ora. Nikmat sing pertama kedah disyukuri dening kula lan panjenengan sami, alhamdulillah lahir teng dunia dadi makhluk sing paling pinuji, sing nami menungsa. Ora cuman dadi menungsa oleh nikmat sing kedua, Allah nitipna iman teng dada. Nggih napa nggih? Niki nikmat sing luar biasa, yaniku nikmat iman. Kaping 3 orang mung dadi wong sing gawa iman dadi menungsa, ternyata jiwa raga bisa nglampahi syariat sing mulia ala ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah alias nahdlatul ulama. Dadi wong Islam NU pisan niku nikmat sing top, luwih-luwih oleh nikmat sing nomor 4. Orang mung dadi menungsa, orang mung gawa iman ning dada, orang mung lakoni Islam ala ahli sunnah wal jamaah nahdlatul ulama. Kula lan panjenengan sami diparingi nikmat sing nomor 4. Napa? Nikmat sehat. Niki nggih nikmat sing hebat. Bu, pun angsal snack. Empun semaklum bae bukan snack entek ya. Kon jaluk maning ning panitia. Bukan Masiana, semaklum gue arane snack bahasa Inggris, bungkusane cilik dipangan gelis entek. Mulane bahasa Inggris snack. Sejen karo bungkusan gede sing ora entok-entok. Nopo senok? Monggo snacke kali didahar. Nggih napa nggih? Dahar nikmat napa nikmat? Nikmat, tapi ngapunten dahar mawon bosen. Melek nikmat napa nikmat? Nikmat melek mawon gering bangkyangen bosen. Tilem nikmat, tilem mawon gembusen bosen. Ngombe nikmat, ngombe mawon kembung bosen. Lenggah nikmat, lenggah mawon bosen. Ngadeg ya nikmat, ngadeg mawon bosen. Kula lenggah mawon. Wari bosen yang ngadeg. Mangan bae bosen, nginung bae bosen, melek bae bosen, ngadeg bae bosen, jagung bae bosen, sehat mawon laka bosen nih. Sehat bae alhamdulillah. Niki bukti bahwa nikmat sehat termasuk nikmat sing hebat. Mugi-mugi kanthi ngucap alhamdulillah dalu niki Allah estu maringi kula lan panjenengan sami nikmat sehat ingkang afiah, nikmat sehat sing kenanggo sangung ibadah marang Gusti Allah. Kaping kalih monggo kula lan panjenengan sami mau sholawat ugi salamipun
dumateng junjungan agung Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula gadah guru mondok sak sambune sing Lirboyo, mondok lami teng Jombang Pacul Goang. Piyambake nate pikantu ijazah saking Presiden keempat Republik Indonesia Kiai Haji Abdurrahman Wahid alias Gus Dur. Diterangaken dening beliau bahwa Gus Dur yen pan ziarah teng Kanjeng Nabi saking hotel nuju teng Rodoh, saat sing Rodoh langsung ziarah teng makbaroe Kanjeng niku mlampah sing hotel nuju teng Masjidin Nabawi nuju teng Rodoh. Gus Dur niku mau solawat kados sing rihin abahe mau solawat, abahe nggih mau solawat kados sing rihin Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari mau solawat manakala badhe ziarah teng Kanjeng Nabi mu. Solawat napa sing diwaos? Muqaddimah solawat ad-dibai. Muga-muga sedaya sing pada purun rajin mau solawat niki digampangna ziarah marang Kanjeng jenengan mesti apal. Grup hadroh siap napa siap? Monggo. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi wasilah, ya Rabbi khussahil fadilah, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Monggo sareng-sareng. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kula lan panjenengan sami dalu niki sholawate estu-estu dipireng dening Kanjeng Nabi. Wonten setunggal dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad teng kitabipun Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Teng riku wonten dawuhe Kanjeng Nabi, man shalla alayya sami'tuhu. Sapane wong sing gelem maca sholawat marang aku krungu sholawate wong mau. Mugi-mugi sholawate kula lan panjenengan sami ingkang dalu niki dipireng dening Kanjeng Nabi ndadosaken kula lan panjenengan sami digolongaken dados umat ingkang berhak nampi syafaat. Amin Allahumma ya Rabbal. Sedaya para jamaah ingkang kula hormati, ingkang kula ta'zimi, beliau Bapak Masruhi selaku sahibul hajat ngundang kula lan panjenengan sami kempal sareng teng mriki. Tentune beliau sing disuwun mung siji, nyuwun ziyadah donga saking kula lan panjenengan sami.
khususnya kangge putranipun ingkang nembe mawon dikhitan. Nggih napa nggih? Sebab beliau percados bahwa dongane wong liya kadang luwih mustajab ketimbang dongane dhewek. Bu, ngantuk. Aja ngantuk ya Bu ya. Melek mau pan mangkat pengajian melek apa merem? Ya ora cuman melek, wong wadon duku maja pan mangkat pengajian dadak paesan. Lumayan wajah simone kaya kotokowo. Pan mangkat pengajian gelem paesan disawang sing lanang kemriak kaya rengginang. Lambe sing mawane persis kaya jalabia. Pan mangkat pengajian dinggoni lipstik. Disawang sing lanang dadak merah kebasah-basahan kaya semangka. Wong lanang duku majak weru bojone melek pan mangkat pengajian gelem poyan. Apa maning gelem paesan, dadak takon pura-pura linglung, yang cantik siapa yang punya? Untung estrine gagian ngelingena, yang punya, yang bertanya, yang tampan siapa yang punya? Wong lanang duku maja ditakoni istrinya yang tampan siapa yang punya, dadak medek-dek jawab pede. Yang punya, yang bertanya. Akhirnya lanang wadon wong duku maja pada bemeleke pan mangkat pengajian rangkulan disit kenceng pisan. Aku milikmu, kamu milikku. Oh, semoga tak pernah berpisah, berdua selamanya. Amin Allahumma. Pan mangkat pengajian rangkul-rangkulan, kala-kala pengajiannya bubar. Melek ajangan Sahibul Hajat Bapak Masruhi ngundang kula lan panjenengan sami kempal sareng teng mriki, jalukane mung siji. Dongane kula lan panjenengan sami. Sebab beliau yakin dongane wong liya kadang luwih hebat ketimbang dongane dhewek. Wonten setunggal kisah tercatat teng kitab-kitab salaf. Pernah ana desa ora pernah udan. Akhirnya kiyaine ustadze masyarakate kumpul bareng ngadakaken sholat njaluk udan alias sholat istisqa. Dilakoni bareng-bareng dinteni seminggunan masih durung udan. Akhirnya kiyaine ngumumaken ragat Jumatan dumumna maning kongkon kumpul ning lapangan, ayuh bareng-bareng njaluk udan marang pangeran. Dilakoni sing kedua, istisqa sing kedua masih dalam rangka pada njaluk udan marang Allah Ta'ala, ternyata masih durung dinain Pak. Akhirnya napa? Masyarakat sanjang maning teng Pak Kiai, wis coba ping siji maning kira ping telu. Monggo Kiai dumumna kongkon kumpul maning ning lapangan, kira bener-bener yuh njaluk temenan karo pangeran kira gagian nain udan. Akhirnya kiai nenggih ngelingna temenan, ayo tapi tulung adong mangkat kumpul ning lapangan nganggo klambi sing biasa, ora usah sing kaken gaya, sing priatin nandakna dewek bener-bener butuh karo rahmate Gusti, sing duwe kebone gawa, sing duwe sapi sapine gawa, sing duwe bandote gawa. Si panggo apa kiai? Nggo ngrewangi ngamini. Sebab kebo sapi bandot ya butuh banyu. Akhirnya nggih istisqa sing ketiga, Ustadz Kiai ugi para alim ulama kumpul kabeh ning lapangan. Dilakoni salat njaluk udan, kiyaine ndongak temenan. Masyarakat ngamini temenan, sampai-sampai sapi melu ngamini. Amin. Ternyata masih durung udan. Ujug-ujug teka santri kuna, arane be santri kuna karo santri saiki mesti ora pada. Santri saiki klambine apik, sarunge apik, pecine apik. Kowe santri saiki, santri kuna klambi ya copang camping, sarung ya ora tau disetrika sampai nglinting, digawa mlaku sampai ngeper pambal bal. Sandal ya siang malam, siji abang siji ijo.
peci ya gemading mateng beli bosok ya ora abang semu coklat rada niyeng pisan. Santri kuna ujug-ujug menawarkan diri marang para ustad para kiai sing nembe bae pada ndonga, masyarakat nembe bae pada ngamini. Ngapunten para kiai, kula tak melu ndonga nggih masyarakat mriki angsal napa mboten. Hari kiai husnudone gede. Jadi dia langsung ngizini, tapi masyarakat kan delenge penampilan pada gundeng ning buri mbok cara wak-rawek ora petak kapan dong gagahan temen iya. Kiai ini langsung ngelingna la'allahu yustajab, bukan bae wong sing kaya kiye malah dongane sing diijabah ning Gusti. Wis santri gagian sampeyan donga, santri niki ndonga sesingkat-singkatnya, Allahumma bihaqqi ma fi hadar ra'si isqi haula'il qaum. Ngerau-prai, ya Allah dengan kebenaran apa yang ada di mata kepalaku ini, beri hujan untuk kaum ini. 5 menit mendung Pak. Sawise mendung grimis, sawise grimis breg udan gede, masyarakat ngleg-gleg kabeh. Ki gane santri rawak-rawek dongane hebat temen. Pirang kecaptok langsung udah. Akhirnya para kiai ora isin nang ledi santri kuna niki. Kang, sampeyan bikin donga tawasule apa? Kiai wong NU ya. Donga butuh tawasul. Gini napa nggih? Leres napa leres? Sampeyan bikin donga tawasule apa? Masyarakat mriki wis ping 3 kumpul ning lapangan salat istisqa njaluk udan. Ngamini ya temenanan, tapi Allah durung nein udan. Barang sampean melung rewangin donga, ujug-ujug Allah maringi udan. Sampean bikin donga tawasule apa? Akhirnya dijawab dening santri kuna niki. Ngapunten kiai, kula mung santri. Kula mengembara goleti para alim ulama sing duwe ilmu sing nyambung sanad ilmune marang Kanjeng Nabi sing mulia. Salah siji ulama sing biasa kula ngaji namine Abul Yazid Al-Bastami. Aku mau ndonga tawasul kelawan mata kalih kula. Sing biasa nggo nyawang kiai sing nami Abul Yazid Al-Bastami. Inna fi hadhil ainani qadra'at Abul Yazid Al-Bastami. Karena kula tawasul mripat biasa nggo ngaji, biasa nggo nyawang wali sing nami Abul Yazid Al-Bastami, Allah maringi udan marang masyarakat mriki. Artosipun napa saking kisah niki? Kula yakin wau sing badhe hadir kempal sareng teng mriki wonten sing tas mulang santri, wonten sing tas deres Al-Qur'an, wonten sing tas melampah dalam rangka sholat jamaah. Dados kula suwun Bu Pak, kesolehan sing jenengan lampahi sing awit bar magrib sampai lenggah dalu niki dadosaken niku tawasule kula lan panjenengan sami gondongakaken putrane Sahibul Hajat, mugi-mugi dados laring kang salih, ilmune manfaat, sukses dunia akhirat, amin Allahumma ya rabbal. Pak ngantuk sari bapak ta monggo, bukan pan ngantuk ora apa-apa. Kula maklumi wong jenengan bapak ngawit esuk kerja sampai sore kerja, giliran ngaji ngantuknya teka, monggo ngantuk ora apa-apa. Wong ngantuk ning pengajian ganjaran tetep anak. Nggih napa nggih? Wong ketanggungan ngelingna ning sairan penak Pak. Paling enak iku mangkat pengajian merem melek turu ya oleh ganjaran, balik oleh ilmu lan oleh ajaran, jagong selonjor panitia bagi jajan. Sholli wa salim daiman ala Ahmad, sholli wa salim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab fima qad wahada wal ali wal ashab
قد وحدا والآل والأصحاب فيما قد وحدا. Wau ning syair jelas Bu Pak. Merem melek turu asal ning pengajian tetap oleh kados napa ingkang sampun didhawuhaken dening Kanjeng Nabi marang sahabate sing nami sahabat Abidzar Al-Ghifari. Ya Abaddarin al-julusu sa'atan inda mudzakaratil ilmi khairun laka min ibadati sanatin siyamin nahariha wa qiyamil lailiha. He sahabat Abidzar Al-Ghifari, lenggahe sampean sajam ning pengajian luwih bagus kanggo sampean ketimbang ibadah sunnah setahun lawase sing awane nggo puasa bengine nggo qiyamul lail. Hadisnya jelas Bu Pak, al julusu sa'ah, lenggah sak jam ning pengajian. Mbuh kowe lenggahe karo lenggat lenggut, mbuh kowe lenggahe karo ngantuk, bahkan lenggah sampai ngiler, asal ning pengajian tetap oleh dadi wong semene akeh bukan pan ngantuk kabeh, monggo mboten napa-napa. Gonyong balik ora konangan dadine. Wong temen tinggal ngantuk. Tapi mboten nggih panggih. Mboten nggih Bu nggih. Sedaya para jamaah ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi. Kula lan panjenengan sami dadi wong tua tentune harapane pada pengin duwe anak luwih hebat ketimbang dheweke. Nggih napa nggih? Sebab wong tua maring anak niku bener-bener laka irine beda karo ning tanggane. Irine jelas, tangga tuku parabola dheweke tuku paramek. Nggih napa nggih? Yen karo tangga irinane luar biasa. Apa maning ngapunten biasane ning acara hajatan akeh wong kondangan pada pamer-pameran iri-irinan. Duku majata ya insyaallah ora, kita nyong kandaning kana. Singaran bukaji mangkat kondangan pendadak, singaran gelang dinggo kabeh kiwa tengen sampai sikut sampai mlakune rada mentang kaya kiye. Sing kadoan sing wisana ning tempat kondangan pada ngrasani ke dilenggen kajine pan kondangan meneh. Gelang dinggo kabeh sampai sikut kiwa tengen, mlakune tangane mentang. Ke kajine ndian keleke wudunen ya. Pinggire ngomong maning ala kajine apa nyembelih bandot ka penampilan boleh hutang etang ngondot. Sijine cerita maning ke nembe kajine durungan apa-apane karo bestine. Bestine kajine yen mangkat kondangan ya Allah persis kaya toko emas mlaku. Gelange dinggo, kalunge dinggo. Kowe sing aran kalung dinggo sajabane kudung, kalunge dawa, bandule gembok, Pak. Deleng kok bestine kaya ngapa? Ternyata bestine mangkat kondangan sengaja orang nganggo apa-apa, nganggone gelang karet tok. Barang mangkat ujug-ujug jagong pinggire buka jigrok, ya bener langsung dirasani. Kayak gini orang nganggo apa-apa. Coba Rika nakoni, akhirnya ditakoni. Tumben biasanya Rika besti karo bukaji, gelang dinggo, kalung dinggo, ganing dinaki orang nganggo apa-apa, malah nyong sawang kayong rada dumpetna, Rika nganggone gelang karet tok. Akhirnya dijawabi, iya ke nyong nganggo gelang karet soten, ke karet panggon jepret cangkeme Rika. Kowe ning kana ngene ta ya ora. Karo dulur karo tangga iri-irinan Bu Pak, tapi yen ning anak ora. Nggih napa nggih? Kabeh wong tua pengen anak luwih hebat ketimbang dheweke. Singga ayuh mangga kula lan panjenengan sami. Kira putra-putrine kula lan panjenengan sami dados putra-putri sing mulya. Putra-putri sebagai harapan sing bener-bener luar biasa kangge tiyang sepae. Kula lan panjenengan sami mireng dawuhipun para guru-gurune kula lan panjenengan sami. Siji, ndiana wong tua pengen duwe anak mulia. Niki faktor sing pertama kudu dijaga. Napa? Ora analia, faktor musyahadah. Faktor napa? Napa sih faktor musyahadah? Faktor teladan dari kedua orang tua. Jadi wong tua zaman saniki kudu pinter nyontoni. Beda karo wong tua model kuna. Ora sah nyontoni wong tua model kuna, ternyata anaknya pada dadi-dadi. Nggih napa nggih?
Tapi wong tua model saiki ora bisa. Meskipun anaknya lagi mondok dididik ning ulama, wong tua ning omah kudune teladan ning tengah-tengah keluarga. Aja padakna karo wong tua kunah. Bu, mila monggo ning teladan ning tengah-tengah keluarga. Wau ibu lurah sampun ngelingna. Minimal sanjange dijaga. Singaran ibu karo bapak ning ngarepe anak nglatih bebasa. Nggih napa nggih? Dadi engko anak gede kawin karo wong kanak-kanak orang ngisin-ngisinna. Aja duwe anak uripe ning desa kumpule karo kiai karo ulama. Lah ora dididik agama. Orang gede kawin karo wong kanak-kanak ditakoni mertua nganggone bebasa. Mas sampean saking pundi Mas? Plonga-plongo kedren jawabe. Akhirnya jawab sametune, saking kesele, Pak. Boyok merengkel kabeh, Pak. Saking pundi lah, saking kesele. Sehingga monggo kula lan panjenengan sami dadi wong tua ning teladan ning tengah-tengah keluarga. Sing katon mata bisa ditiru dening putra-putri kula lan panjenengan sami antawisipun mangga 5 waktu dijaga. Bu, endi anak ibu, endi anak bapak ning omah 5 waktu dijaga. Sujude wong tua, rukune wong tua, besok anak sing panrusna. Leres napa leres? Leres napa leres? Sangadirna dadi wong tua alesane maning-maning repot. Kanda repot kabeh ya repot. Sapa sing ora repot? Wong waras repot, wong edan ya luwih repot. Primen jare wong edan? Repote dadi wong edan. Awan bengi ning dalan-dalan, esuk sore gawa buntelan, sampai klalen ora katokan, sampai klalen ora katokan. Wong edan wong lanang repot, jebule wong wadon luwih repot. Primen jare wong wadon? Repote dadi wong wadon. Pengin dolan sampai ora kelakon, apa maning wengi Jumat kliwon, nembeng liyep lanang jaluk madhep ngulon kelon. Nembeng liyep lanang jaluk madhep ngulon. Sholatullah salamullah ala toha Rasulillah. Sholatullah على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله توسلنا بسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله. Wong wadon wong tua repot, bayi berepot. Tahadus binikmah nom-nom kados niki, anaknya wis 4 Bu. Pertama lanang, kedua wadon, ketiga lanang, keempat wadon. Abah kula anaknya 6, pertama wadon, kedua kulo lanang, ketiga wadon, keempat lanang, kelima wadon, keenam lanang. Ki gawe sing wolak-walik kaya kira ada kangelan ki Pak. Kulo nyakseni bayi nembe lahir jebule repot. Repot apa? Repot belajaran nyusu ning mboke. Sebab pancen sing bisa nyosoni bayi kan mung mboke. Nggih napa nggih? Dian lamun bapak bisa nyosoni itu ya bayi ora pati repot ya. Ngartine kula bayi lahir langsung bisa nyusu, jebule mboten nggih Bu nggih. Kudu belajaran dhisik. Mulane pangampunten Pak, jenengan lemune sepira ora bisa nggo gagahan Pak. Lemune sepira nyosoni ora bakal bisa. Ora sakaken reka, aja ngadirna dadi bapak lemu, duwe bayi cilik nangis ngelik-ngelik, istrine ning pasar songgom ora balik-balik, dadak dheweke panik weru bayi sing lagi nangis ngelik-ngelik, istrine ning pasar songgom ora balik-balik, ngadirna dheweke lemu, bayi sing lagi nangis ngelik-ngelik dipaksa kongkon nyusuk ning dheweke. Nyong yakin kowe bayi boro-boro meneng malah mutah-mutah.
Si bisa neng pentile bapane isine rambut. Pinggire pentil kelek mambune kecut ya bener glogakan bae ora wis-wis. Bayi nembe lahir laka sing ora repot. Tapi tulung repote sepira 5 waktu tetep dijaga. Walaupun kula yang ngerti dhewek dadi wong tua. Apa maning bapak repot karena kudu kerja. Tanggung jawab nafkahi keluarga. Nggih napa nggih? Malah biasane istrine ya pada kudu ngrewangi bapane kerja. Nyempan takon karo wong duku maja. Biasane sing kerja ibune apa bapane? Ibu bapak nggih, berarti suami kerja, istrine ya kerja. Yen kerja nyong pantakon Bu Pak sing diluruh nopo? Duit. Oh berarti wong duku maca suami istri pinter luruh, suamine pinter luruh duit, istrine pinter luruh duit. Alhamdulillah wong lanang ketanggungan ora pati seneng yen duwe istri pinter luru duit. Duit wis dumpetna ning lempitan peci ketemu, dumpetna ning lempitan klambi ketemu, dokon sasore kasur ketemu. Angel nemen ngumpetna duit sebab istrine pinter luru ning kene pada. Berarti bibite sing kene ya. Jenengan kerja, suami istri kerja, ya repot pancen ya repot Bu Pak. Nyong pantakon jenengan miki wis ngaku dewek jare hari kerja sing diluruh nyong pantakon karo jenengan sing jarene wis pinter luruh duit sing unggal dinan jenengan luruh alamatnya ning ngendi? Ana sing ngomong ning bank hari BCA akeh duite, bank hari BRI akeh duite, bank hari BNI akeh duite, tapi maaf hari bank ki bangkrut ya laka duite. Ana sing ngomong alamate duit Mbang Wetan jare sapa ngake wong kerja Mbang Kulon. Ana sing ngomong alamate duit ning sak lambine sing lanang jare sapa kadang sing lanang balik kerja ora li seperak-peraka. Sing lanang nembe kloyong manjing ning kamar mandi, klambine sing lanang katoke sing lanang sing tas dinggo kerja langsung dioperasi dening istrine. Saklambi sakatok dioperasi ning istrine sampai melet kabeh duite laka. Berarti alamatnya duit ora ning saklambine sing. Dadi alamatnya duit ora kanda tempat. Sebab yen alamatnya duit kandane tempat, dewek sing men kerja tentune kudu weruh tempate duit, nyatane ora. Wong kejadiannya ya anak pengemis ngawit cilik ngemis nongkrongnya bening terminal bis nggal dina ngemis. Satu ketika dheweke ngemis munggas ngawit pucuk yang bis sampai bongkoteng bis ternyata lagi selaka sing den seperak-peraka. Akhirnya pengemis mudun sing bis nangis-nangis. Pak kondektur nakoni ma tumben temen rika pragat ngemis gading nangis-nangis biasanya mudun sing bis pringas-pringis. Sing ngendira nangis Pak nyong tuane kaya kiye nggal dina ngemis ngait nom ngemis tekang tua ngemis nembe dina kiye nyong ngemis munggas ngait pucuk yang bis sampai bongkoteng bis jebule lagi selaka sing den seperak-perak kaya bener nyong nangis kok Pak. Akhirnya Pak kondektur ngeling nak mak kita kandani ya Maya. Engko maning ngaripan ngemis mak ndeleng potongan rai ya Maya. Primen si Pak kita kandani mak kayak wong sabis mak pengemis kabeh mak. Saprofesi karo Rika ngawit nom ngemis tekang tua ngemis ora paham potongannya pengemis. Niki jelas berarti alamatnya duit ora kanda tempat. Nggih napa nggih? Sehingga yuh monggo niki dados akidahe kula lan panjenengan sami. Bareng-bareng diyakini sing mulang Gusti dawuhipun Gusti Allah alamatnya duit niku indallah teng pundi? Indallah teng ngersane Gusti Allah sing dawuh inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wallahu a'lam bimuradih. Inna rabbaka sak temene pangeran sira iku yabsutu beber sapa rob arizqa ing rejeki liman marang wong yasha'u kang karep sapa rob ingman. Artosipun alamate duit teng ngersane Gusti kula lan panjenengan sami unggal dina kerja sing diluruh duit aja pernah kelalen karo sing duwe alamate
duit. Kerja repote sepira, 5 waktu tetep dijaga. Sembayang ning umah ning masjid buning musola, berarti jenengan lagi ning teladan ning tengah-tengah keluarga. Leres nopo leres? Niki salah satu cara sing dadi wong tua pengen dua anak mulia-mulia. Wong tua ning teladan ning tengah-tengah keluarga, antawisipun salat 5 waktune dijaga. Nggih napa nggih? Selain niku monggo rajin deres Al-Qur'an. Bu, ana wong tua ning omah deres Al-Qur'an, kula yakin anak-anaknya besok ya pada pinter maca Al-Qur'an. Aja dadi wong tua boro-boro nen teladan. Ora ibu ora bapak maning-maning tukaran ya bener duwe keturunan arane keturunan Pakistan. Bapak ibunya anarkis, anaknya kayak setan. Malam minggu anak pengajian boro-boro mangkat ning pengajian milih nongkrongnya ning prapatan karo ngemban-ngemban gitar, kue gitar timban maning lamun diudunak nangis ndean. Karo ngemban gitar nyanyine meresahkan, apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu, mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Begadang marilah kita begadang, engkau bengi nyolong ayam. Nyanyine meresahkan, gegere nyolong ayam. Ibune monggo Qur'ane diwaca, lagi nen teladan ning tengah-tengah keluarga, tur umah sing diwaosi Al-Qur'an pan oleh nure Gusti Allah taala. Amin Allahumma. Dawuhipun Kanjeng Nabi, al-bait alladzi yuqra'u fihi al-Qur'an yatara ali ahli sama kama tatara an-nujum li ahlil ardi. Endiana umah diwaosi Al-Qur'an, umah mau katon padang disawang dening malaikat langite Gusti Allah kaya dene menungsa nyawang lintang-lintang teng langite Gusti. Ibune deres Quran, bapane deres Quran, anaknya besok mulia-mulia temenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aja dadi wong tua nen teladan ora, anak kongkon ngaji ning TPQ ya ora. Dua anak dijor kelawur ora paham apa-apa, ora paham alif, ora paham ba, giliran kawin karo wong kanak-kanak pedene luar biasa. Pan adzan di musola ngadirna zaman wis istimewa. Carane adzan kaya ngapa? Cukup njukut HP, Pak. Carane adzan kaya ngapa? Oh adzan carane kaya kiye. Pede karo nyekel mik musola, karo ndeleng HP karo adzan di musola. Allahu Akbar 2 kali. Asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Bener napa bener? Bener napa bener? Bener wong tulisannya kados niku salah. Bener tapi ora mancer. Urusan ngaji kudu bener kudu mancer. Sebab yen bener tur mancer berarti jelas sing mulang duwe sumber. Nggih napa nggih? Wong ngaji dewek bisa bener tapi belum tentu mancer. Yen ngajine madhep ning kiai jelas bener tur mancer. Sebab kiai ning duwe sumber. Sumbere kiai kutubun sihah, kitab-kitab sing sahih sing pernah dipelajari ning pondok pesantren. Nggih napa nggih? Kirane bener tur mancer. Zaman saiki akeh wong ngaji tapi orang ngaji ning kiai. Ngajine ning HP berarti gurune gelis mati. Baterainya entek ya gurune, kuotane entek ya gurune, baterainya sowak ya berarti gurune. Alah iya kaya kowe. Dados monggo kula lan panjenengan sami nen teladan ning tengah-tengah keluarga. 5 waktune dijaga, Quran ya diwaca. Bu, melek nopo melek? Aja ngantuk ya Bu ya. Wong ari ngantuk jare wong ketanggungan primen. Gedang kluthuk mateng sacengkeh, wong sing ngantuk mangap karo ngeceh. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangap karo melek ajangan. Sedaya para jamaah ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi. Faktor kedua, selain teladan yang tengah-tengah keluarga, niki nggih tak kalah pentingnya. Napa? Solihul abawen. Yen ibune solihah,
bapane solih, wis mesti engko anake solih solihah. Wonten setunggal riwayat didhawuhaken, innallaha la yahfadu as-soliha fi sab'atin min dzurriyyatihi. Allah bakal jaga ning hambane sing saleh. Jaga napa? Allah jaga marang 7 keturunane. Dadi yang wong tuane saleh, anake salih, putune salih, buyute salih. Terus napa malih sak sore buyut, canggahe salih, warenge salih, kedebok bosoke salih, udeg-udeg siwure salih, petarangan bodole salih, sampai 7 keturunan salih tandane wong wadon sing salihah Gusti Allah sampun nerangna teng Al-Qur'an, fasolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidallah. Allah embleot kok ngetin-ngetin ya. Bu, yen ngundang Gusti Allah sing ikhlas sing semangat, nggih napa nggih? Yen ngundange ikhlas semangat, Gusti Allah mesti semaur. Kaya dene wong lanang duku maja yen ngundang jenengan kan apik nemen. Ngundang jenengan biasane ya nganggone gelar sing istimewa, sayang. Nggih napa nggih? Ya kanggo sing mesin nom, sing wis rada tua ya biasane ngundange anak noke apa anak emane kaya gue, nok wasri kaya bari lagi bongbong, bari lagi ora bongbong ya arane bae wasri. Wasrine yang jawab iya Tarno, tua gemboran bae. Ari ngundang sing apik nggih napa nggih? Jenengan ngundang namine Gusti Allah sing ikhlas, Gusti Allah mesti semaur. Kados jenengan yang diundang ning sing lanang ngundange apik, jenengan mesti seneng. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Kula mawon ya alhamdulillah, kadang hari bengi balik ora anjog-anjog perjalanan macet. Sing aran HP ujug-ujug moni. Kula main angkat bae kowe HP ora ndeleng nama kontake, barang tak angkat suarane cewek. Yang ini aku kekasihmu yang dahulu. Oh ngundange yang ke jelas istrine kula, dudu yang peyang dudu. Istri kula ari dalu ngundang kula sayang, kula ngundang istri kula cinta. Kula masih nombuk Pak, ora gelem dundang AA. Sebab yen ana suami gelem dundang AA, kudu ngundang istrine Jam 3 bengi ngundange sayang ya kula paham istri kula, akhirnya kula nglanjut nak cinta. Sudah jam 3 kok belum bobo, istri kula jawab penak, malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Jam 3 bengi Bu, istri kula ora bisa turu, kelingan karo wajah kula sing persis kayak kucing garong. Alhamdulillah bis kucing gorong, alhamdulillah ngece ya. Jenengan yang ngundang namine Gusti Allah sing ikhlas sing semangat, nggih napa nggih? Gusti Allah mesti semaur. Endi ana hamba gelem ngundang namine Gusti Allah, Allah semaur. Priben semaure Gusti Allah? Labbaika wa sa'daika ya ibadi, ku penuhi panggilanmu wahai hambaku. Yen Gusti Allah wis semaur kalih undangane kula lan panjenengan sami, rahmat sing bakal tumplek teng masyarakat mriki. Amin Allahumma. Sepindah malih kula ulangi, fansolihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidallah. Wallahu a'lam bimuradi. Fasolihatu maka anapun utawi wong wadon kang solihah iku qanitatun, wong wadon kang qanitat. Mahya qanitat, napa niku qanitat? Diterangaken teng tafsire ay muti'atun lillah wa muqimatun bihuquqil azwaj. Wong wadon sing solihah, wong wadon sing taat nglampahi perintah Gusti
Wong wadon sing solikah, wong wadon sing nurut marang sing jalere, marang sing lanange. Dadi yen jenengan limang waktune dijaga, apik karo sedulur karo tangga, jenengan karo sing lanang bener-bener mulyakna, berarti jenengan solihah nyata, Bu. Yen jenengane solikah, anake besok bakal solih. Amin Allahumma ya Rabbal. Ana nabine Gusti Allah, namine Nabi Khadir. Nabi sinten? Nabi sinten? Nabi Khadir niku nami lengkape Abul Abbas Balya bin Malkan. Namine sinten? Alah, sing tua-tua ya ora paham skater. Ngapale Tarno, Tarjo kayaku. Tak ulangi maning. Jare Imam Wahab bin Munabbih nerangaken nami komplite Nabi Khidir. Nami komplite Nabi Khidir Abul Abbas Balya bin Malkan bin Falih bin Abbir bin Salih bin Arfahshad bin Sam bin Nuh bin Lamak bin Matwushalih bin Idris bin Yarid bin Mihyalil bin Yanus bin Shish bin Adam alaihimussalatu wassalam. Nabi Khadir diterangaken teng Sarah Ikhya Sayyid Murtado Az-Zabidi. Nabi Khadir menika pernah diperintah dening Gusti, sebab berawal saking Nabi Musa. Ketika Nabi Musa ngerasa dheweke ki paling alim, akhirnya Allah ngelingna marang Nabi Musa, "He Musa, ana hambane aku sing luwih alim ketimbang sira. Kaeh ana ning kana Majma'al Bahrain, tempat bertemunya dua segara." Nabi Musa akhirnya penasaran. Nabi Musa ya mulia, luwih mulia ketimbang Nabi Khadir, walaupun kabeh nabi ya mulia fi zamani ning zamane masing-masing. Gina banggi. Nabi Musa ya nabi ya rasul ya ulul azmi. Yen Nabi Khadir hanya sekedar nabi. Nabi Musa diperintah ning Gusti Allah kongkon goleti nabine Gusti Allah sing alime ngungkuli Nabi Musa. Goleti sampai ning tempat bertemunya dua segara. Ternyata bener Bu Pak, Nabi Musa ketemu karo Nabi Khadir, atau jare wong kene Nabi Khidir. Begitu ketemu karo Nabi Khidir, wis dipeseni kongkon sing sabar yen pan belajar karo Nabi Khidir. Mulane wong ngaji ya kudu sabar. Dalu niki yang jenengan sabar, bagjane lenggah praktis, bokonge nglemprak rasane ya sabar. Bapane lenggah ning kursi ya lenggah marem, bokonge emar mripate monggo merem kabeh ora apa-apa. Sabar. Wis dipeseni kongkon sabar. Begitu nderek Nabi Musa marang Nabi Khadir, ternyata Nabi Khadir punya perilaku yang tentune ora pada karo syariat sing dicekel ning Nabi Musa. Pemahamannya ngoten, Nabi Musa ki mukhalifu syar'i, padahal ya tetep nganggo syariat. Sing ngendi ora pan aneh prilakune Nabi Khadir. Nabi Khadir ketemu bocah cilik lagi dolanan, ujug-ujug dicekel, ujug-ujug digorok gulune, disembelih, Pak. Protes Nabi Musa. Melampah malih ketemu perahu bener, perahu waras, ujug-ujug dibolongi, dibakar, dikeremna. Sempet protes Nabi Musa, tapi pesennya mau kongkon sing akhirnya sabar. Begitu sumerep anak tembok doyong. Biasanya tembok yang wis doyong ya dirubuhna. Ternyata dening Nabi Khadir mboten, Bu Pak. Mau anak bocah ora apa-apa dipateni, perahu bener dibolongi sampai dibakar. Giliran anak tembok doyong malah dijejegena. Aneh perilaku Nabi Khadir dipandang dening Nabi Musa.
Sehingga sejarah niki dicatat teng Al-Qur'an. Wa ammal jidaru fakana li gulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihah. Nabi Khadir akhirnya mulang Nabi Musa. He Musa, kayak bisa neng tembok sing doyong wis doyong malah tak jejegna. Jare Nabi Khadir wa ammal jidaru, tafsirannya ay wa ammal haitu alladzi addaltu mailaha hatta istawa. Kae tembok sing wis doyong kemudian tak jejegna sampai sak jejeg-jejege tembok doyong kae ndekene bocah yatim loro. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, ning pondasi sor tembok doyong mau ana kanzul lahuma, tafsirane ana sing dahab wal fiddah, emas karo perak. Ana sing nafsiri luhun minad dahab wal fiddah fihi ilmullah, ning jerone tembok sing doyong ning pondasine ana papan sing terbuat dari emas, terbuat dari perak. Oh berarti bahasa kene emas batangan sing ning jerone wonten ilmune Gusti Allah. Napa mboten wonten lintu kalimat thayyibah la ilaha wa fi riwayatin kalimat bismillahirrahmanirrahim. Jadi kue tembok sing doyong sak sore anak emas batangan ndekene bocah yatim loro kiye. Lamun dendahna doyong akhirnya ambrek, mesti emase konangan bisa dirayah ning Nabi Khadir, nabine Gusti Allah. Diutus ning Gusti Allah mungkongkon jejegna tembok sing do, sebab ning jero tembok doyong anak emas perak ndekene bocah yatim. Sapa sing ndokon ning kono? Ora analia wong tua lorone sing solih lan so. Dan ternyata wong tua niki dudu wong tua langsung, tapi embah nomor pitune. Artine nopo? Ana wong solih lan solihah nabung pirang-pirang tabungan nggo tuku emas, akhirnya disimpen ning jerone pondasi tembok, harapane supaya besok jadi tabungan anak putune. Orang tua yang baik adalah orang tua yang menabung, memahami bahwa dengan menabung kelak anak putune sukses kena kanggo modal usaha lan dagang sa anak sak putune. Leres nopo leres? Wong tua sing gelem nabung, sing harapane kanggo anak, hartane pan dijaga ning Gusti, dijaga ning Gusti. Muga-muga sahibul hajat Bapak Masruhi sawise duwe gawe niki rezekine tambah barokah, tambah turah-turah, amin Allahumma, kena kanggo masa depan anak putune. Nikilah sebagian tanda wong tua sing solih lan so. Sedaya para jamaah ingkang kula hormati, ingkang kula takdimi, sing kaping terakhir faktor doa. Bu, anaknya didongakna nggih napa nggih? Yen jenengan dadi wong tua ndongakna anak, dongane wong tua marang anak luar biasa. Kanjeng Nabi sampun dawuh salasud da'awat la turad, ana telung donga sing ora bakal ditolak dongane dening Gusti Allah. Siji, dakwatul walid liwaladihi, dongane wong tua marang anake. Dewek dadi wong tua model apa bae duwe tiket doa sing mustajab. Nggo sapa? Nggo ndongakna anak-anake. Sehingga monggo dadi wong tua aja kurang-kurang anak didongakna, sebab dongane wong tua mustajab luar biasa. Aja kalah karo wong tua kuna. Wong tua kuna sing aran donga ora patiya, tapi wong tua kuna duwe tirakat sing luar biasa. Primen carane wong tua kuna tirakat endah anake istimewa? Ora analia, wong tua kuna senenge puasa. Kira anake sukses-sukses mulia-mulia, wong tua kuna senenge puasa.
Maklum wong tua kuna gemien ora sekolah ora apa, uripe dikejar-kejar Belanda. Akhirnya bener barang dua anak lahirnya rebone paing diarani sapa Muhammad Boing. Si Boing dua adi wadon lahirnya rebone kliwon diarani Siti Bawon. Si Bawon dua adi maning lanang lahirnya Jumat manis pas asar Jumat manis disingkat Sarjuman. Wong tua kuna gawe aran ora reka-reka nggo anak. Sehingga tanggane takon, "Wah, reka ganing gawe aran nggo anak gampangan temen, pang barep Boing, adine Bawon, adine Sarjuman." Wong tua kuna jawabane luar biasa. Lah nyong ta wong tua. Ora pati paham agama, nyong gumen urip dikejar-kejar Belanda. Tapi nyong kelingan dawe ulama, endiana wong tua sregep puasa, ning jero puasa sregep ndonga. Engko dongane wong tua sing gelem puasa istimewa mustajab ijabah dening Gusti Allah Ta'ala. Kae mulane tak arani Boing, artine pendak rebo paing nyong puasa. Nggo muasane si Boing kira dadi anak sing sukses tur mulia. Katak arani Bawon, artine pendak rebo kliwon, nyong puasa kira si Bawon dadi wadon sing solihah tur mulia. Katak arani Sarjuman, lahire asar Jumate manis, dadi sing awit rebo Kemis sampai Jumat nyambung nyong muasani singaran Boing, Bawon karo Sarjuman kira dadi bocah-bocah sing mulia. Geh wong tua kuna. Wong tua saiki wis kari ndonga. Dongane wis diwulang dening Gusti Allah Ta'ala. Nggih napa nggih? Bu, pendak bar sembayang jenengan donga. Ora ketang donga sing pendek. Robbi habli minas. Terus niki diwaca. Apal napa apal? Apal. Ana maning donga saking guru kula. Allah yarham Ki Haji Asis Mansur, pengasuh pondok pesantren Lirboyo, ugi pengasuh pondok pesantren Pacul Goang Jawa Timur. Yen jenengan dua anak wadon, bu masih cilik bu wis gede, atau jenengan pak maring istrine ora apa-apa. Istrine lagi turu, anaknya lagi turu, cepeng bun-bunane jenengan dongakna anaknya, dongakna istrine, cepeng bun-bunane jenengan maca ayat piye? Ya Maryam nuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kelingan apa mboten? Kelingan apa mboten? Dados pangampunten Pak, bukan jenengan duwe istri, istrine jenengan rada cengkering. Wong wadon ya umum lah cengkering. Cerewet umum, sing penting aja dompak ting-ting. Hari cerewet cengkerek dompak ting-ting payah kiye. Bisa diarani dompak ting-ting, sing ndi ora pan diarani dompak ting-ting. Wong wis duwe sing lanang kame si lirak-lirik karo lanang liyah. Nyapu ning emper. Ana wong lanang tukang kredit liwat. Kumise mbaplang segagange telepon. Wis duwe sing lanang dadak nyapune emper karo lirak-lirik karo siapakah orang itu sejak tadi menatapku, mau memandang aku malu-malu, mau bertanya hati ragu-ragu, tapi aku secara diam-diam memperhatikan ia dalam-dalam. Kiarane wadon dompak ting-ting. Jenengan duwe bojo yang kaya rada cerewet, rada cengkerek wis maklum. Mihnatul mar'ati madrasatur rajul. Rewele bojo kuwi dadi madrasah wong lanang, Pak. Dadi jenengan yen duwe bojo rewel wis ora apa-apa. Jenengan ngomong sepisan bojo njawab ping 3000 kebeneran, Pak. Biasanya bojo model kayak kuwi dismati. Omongan diselek dina kuwi metu kabeh ya bener sukiki ora bisa ngomong apa-apa kalah-kalah dismati. Muga-muga ning kene talaka sing kaya kuwi. Amin Allahumma. Jenengan duwe bojo yang kayong rada kangelan, ari lagi turu cekel bun-bunane. Jenengan macani donga mau. Ya Maryam nuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Apal nggih Pak nggih? Ning anak wadone jenengan nggih sami, cepeng bun-bunane. Diwaca ping 1 mbu ping 3. Ya Maryam nuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Yen anak lanang jenengan anak lanang yen lagi tilem atau sing lanangin jenengan
lagi tilem cepeng bun-bunanen jenengan waosi ya Yahya khudil kitaba biquwah. Jenengan jaluk tawasul karo duwe Gusti Allah marang Nabi Yahya, ya Yahya khudil kitaba biquwah. Niki perintah Gusti Allah marang Nabi Yahya kira dadi nabi sing cerdas, nabi sing pinter, selalu memahami dawe Gusti. Duwe sing lanang nurut, duwe sing lanang gelem ngaji perek karo kiai, akhirnya tanggung jawab karo keluarga. Amin Allahumma ya Rabbal. Telu mugi-mugi manfaat. Pengen dua anak mulia, siji teladan saking kedua orang tua. Pengen dua anak mulia, loro lanang wadon kesolehane dijaga. Pengen dua anak mulia, lanang wadon sing sregep ndo anaknya didongakna. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan awal sampai akhir. Nyuwun agungipun pangapunten. Sing sae ilmu saking Gusti Allah, sing salah murni saking bodhone kula. Niki langsung doa napa pripun? Langsung monggo ditutup kalian doa. Al-Fatihah.